Nikanang sehinda semawe buka saweku Moro kremang muswahan munghabrengen ya jagat yo manges tungkara ora jagat wasisan ngobotara ora simengko Kyai Samir padha kanthi becik sawanmu marang ing pajagalan kene Kyai lae mbleget dua kugek sadule tombel inggih Kyai Jagal Walakas lulus Raharja praptaku ana ing pajagalan kene ora liwat kaya kurang kepenak anggonku lungguh bektiku kadur Kyai iya ya Ki Samir banget ing pangarimaku agawe sukarela penggalih kusir ngaturake pangabekti tak tampa kanthi lega-legawaning ati ora liwat puja Hastuti Maradyagi lumuntur marang jeneng para Kyai inggih sanget ing pamdi kula pun disaengga dados jimat kajawi saking menika kagiat raosing manah kula sareng dumugi ing mriki kula tingali lekering wadana Jaiti Netra sajak mengkuwi gatos menika menapa ingkang dados daranipun lho iya Kyai mula Kyai Samir tak timbali marak ana ing ngarepku kene jalaran wektu dina iki aku yen nyawang putraku si Bilawa anane hamung turu wae saben dinane mongko Kyai yen turu adat rupiane angel digugah mula Kyai ayo sing padha prihatin lan aja ninggal ing kaprayenan jalaran ujaring para winasis kae jare sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lawan waspada inggih Kyai Jagal Walakas mugi-mugi para kawula sami kersa nawas diri lan purun nugoni dawuhing para pinter utawi para winasis Kyai iya Kyai sabab apa awake dhewe iki kudu tansah prihatin jalaran yen aku nonton kahanan melakon ingkang dumadi wektu dina iki saiki negara lagi gonjang-ganjing sabab wis ora ana kena ingkang kanggo patuladan jiwaning menungsa wis padha racak kesusupan marang wataking iblis pikirane wong-wong mau wis padha bubrah merga wis tipis rasa kamanungsane saya maneh Kyai sing jeneng tata krama unggah-ungguh ajen kinajen wis ora padha dienggo rasa paseduluran wis arang banget digunakake saiki sing digunakake mung nyodot
dodo endi dodo. Nadyan mangkono Kyai. Ayo padha ngambah dalan kerukunan. Ayo padha gandeng tangan bareng-bareng. Kepiye supaya kahanan iki bisa tata titi tentrem karta tata raharja. Sing padha dagang bebakulan aja nganti ana sambikala ing ngendi papan Kyai. Padha tentrem atine ora mung miris rasane dening kahanan kang kaya mangkon mau. Tangeh bisane jiwane yen ora dibangun luwih dhisik. Uga kejaba saka iku tata krama aja dilalekke. Kautaman aja nganti luntur, sabda pandhita ratu kudu dinggoni. Yen tanpa gelem eling sing tak jarwakake, aja ngajak bakal tentrem negarane ngawake dhewe iki Kyai. Nuhanana becik ketitik ala ketara sapa ingkang cidra wahyuning bakal sirna. Kyai, Ki Jagal Walakas, kados pundi? Wanguning prenjake padha ganter, jagoning padha tarung. Ujaring para winasis ning lataran ana prenjak ganter kae wanguning ana tamu. Mula kang saka iku Kyai sajak nyelwadi tamu kang prapting ing sudungku kene. Marut yage kene Kyai. Manjingoning kepungkuran. Ha inggih ngestaken dawuh Ki Jagal. Kagyat resang kapirangu renangkul kilempit kempit tusang remaning pahono tejo-tejo selaksana tejane wong kang anyar katon. Boten ateges tambuh ingkang nembe prapti sinten ingkang dados kekasihipun lan saking pundi pinangkanipun. Elatalah. Iya, Kyai. Ayo kaget aku Kang Prapto ing sudungmu kene jalaran yen pancen durung wanuh marang aku. Mangertiya.
Aku putra ing Wirata Raden Haryaswita putraning Kanjeng Rama Prabu Majapahit. Lho, paduka sesembahan kula Raden. Oh. Raden nyuwun pangapunten Raden. Ayo lungguh Kyai lungguh. Raden nyuwun pangapunten dening kula nembe menika srawung dhateng paduka menapa badhe paring pidana dhateng ingkang abdipun Ki Jagal Walakas Welatalah kaya kleru ing panjangka dering tekaku ing kene mundi sabdaning Kanjeng Rama Prabu Majapahit ing Wirata Kyai kanthi blak kotang terus terang blaka suta kiwala anggonku prapta ning sudamu kene saperlu ngupadi jago sabab apa kawruhana ing negara Wirata kuwi bakal nganakake adon-adon nanging Yai adon-adon kuwi dudu wujuding satu nanging adon-adon jagoning jago manungsa pakabaran ingkang dirandung kananing Kanjeng Rama krung tembung rawat-rawat bobakul sinambi wara lamun ing bajagalan kene ana bocah jugul aran Raden Balawa kuwi sapa Kyai? Inggih Raden menawi paduka nyuwun pirsa ingkang Hanama Jagal Bilawa menika yoga kula menika anak kula lajeng kersanipun kados pundi mangertya Kyai mundi sabdaning Kanjeng Rama ingkang wektu dina iki lamun putranta ingkang kinarya dadi jago kasepuhan mula kang saka iku tekaku ing kene arsa hanganthi putramu ingkang minangka dadi jago Wirata. Oh mangke rumiyin Raden. Anak kula menika namung bocah desa, bocah gunung kinang-kinung. Menapa mboten ateges roh nyawa menawi dados jago ing Wirata. Bener kang dadi atur pun nanging kleru ing panjangka dalaran saka pangarasaning Kanjeng Rama ingkang bisa nyentasi karya hamung putramu si Bilawa. Mula kang sapa iku kaslak atiku wektu dina iki ndih tudono putramu sing jeneng Bilawa. Inggih Raden ngaturi pirsa bilih anak kula menika nembe mendra. Adat klupianipun anak kula niku nek nembe tilem angel digugah langgung-langgung nek mboten keduga atine dadosaken lan nepsanipun yen pancen mangkono enggal maradhyake gugahan Kyai. Nyuwun pangapunten Raden, kula mboten wantun mungaken dhateng mendranipun anak kula. Lho. Kyai, mau ngatasi kowe iki wong tuwa. Lah wong bocah wae sing turu kok ora wani gugah iki karepmu piye? Yen pancen mangkono, aku pribadi kang bakal gugah marang putramu. Inggih, menawi tetep mangkaten monggo kula dherekaken kula kanthi mapan wonten pagulinganipun anak kula anggenipun Mendra. Yen pancen ngono Kyai, maradhyake tuduhna ana ing endi papan dening anakmu kang lagi turu.
Raden, piye Kyai? Menika patungganipun anggenipun Mendra anak kula. Yen pancen mangkono Muladyagi yen ora wani nggugah, aku sing nggugah. Nggih. Namung pitungkas kula ingkang atos-antos kula tak sumingkirih luwih rumiyin. Ya, Muladyagi sumingkira Kyai. Kyai. Wonten dawuh. Wis tekan ngendi Kyai? Wah niki nembe dugi perapatan iki. Weh. Arah ngendi kuwi? Niki arah juga niki. Weh lah kok adomen. Ora ngalor wae Kyai. Nggih, kula tak ngalir mawon. Jujuk tanggulasi. Weh. Piye Kyai? Pun atot-atot mawon. Bocah gagah gedhe dhuwur kalewu murut yang tak bukae bilawa tangi yo kuwi aja nyepelekke putra Nalendra ing Wirata Raden Haryaseta tangi lho gugu karepe dhewe monggo sliramu ki ora sudra mengko angel gugahanmu tangi yo weh latalah yen pancen kowe ora gelem tangi kelakon tak tempalan ning mati dari aku nyepelekke Raden Haryaseta tangi. Lho. Weh, gugu karepe dhewe kok tak tempalane kowe. Ngewak lho. Putra Nalendra ing Wirata Raden Haryaseta kelakon mati dening aku. Aja mbok alang-alangi Kyai. Putramu nyepelekno putra ing Wirasa Raden Haryaseta anggep-anggepe apa? Mboten kados ngaten menika caranipun Raden. Banjur aku kudu piye? Menawi paduka estu badhe mungaken dhateng mendranipun yoga kula pun Balawa. Monggo kula aturi nyabut wulu cumbunipun ing mangke kasembatan margani pinanggih yen panjenengan semingkira Kyai.
Anggep-anggep apa tublak tungkak raimu. Wela talah. Iya. Bilawa, Bilawa. Wah, janggal walakas bapakku aja dalem patenane. Engko dhisik nggih. Lukarana dhisik. Sabab iki ana gawe ingkang sira pertindake ya nggih. Wah. Yen panjenengan kula aku nuhoni dawuh jagal atas bapakku tak lukarane. Ya nggih. Kene lukarana. Tatwal sang narapa Kresna yen tantulusa Bilawa wah jagal walakas bapakku apa mangerti ya nggih sing mbok pulasara kuwi sira durung pangerti sapa sejatine. Banjur iki sapa wani-wani nggugah anggonku turu. Kula mangerti ya tak jarwani ya nggih iki sejatine pepundhenmu ing Wirata. Iki Raden Haryaseta kuwi putraning Sinuwun Prabu Matsowati.
Iya. Wah, pepundhenku Harya Seta sing gedhe pangapuramu aku ora mangerti. Ya, Bilawa. Aja kurang ing pamengku lamun wektu dina iki aku kang prapta ning sudungmu kene jalaran aku mundi sabdane Kanjeng Rama Prabu Matsupati. Ora pari gawe apa? Sumrupa. Lamun wektu dina iki negara Wirata kuwi nganakake adon-adon jago. Dening jago kuwi wududu wujuding sato. Banjur jagone apa? Jagoning wujud manungsa, malah kepara ingkang kepatah dadi jago ing kasepon mung kajaba jeneng sira. Yen pancen mangkono, yen ora palilae. Jakal Walakas bapakku aku saguh dadi jago ing Wirata. Nanging aku darbi panjaluk. Apa kang dadi panjalukmu? Lamun aku bisa ngentasi karya, aku kudu bisa maloyake marang wong atuwaku, ya Sudarmaku. Jakal Walakas bapakku. Iya. Aku kang saguh minangkane kang dadi panyuwunmu malah kepara wektu dina iki kaselak batinku. Ayo enggal tak kandhi marak ngarsane Kanjeng Rama Prabu Matsupati ing negara Wirata. Yen panjenengan kono. Ayo tak dereke wektu dina iki. Yo nggih. Karya Basuki Paretno sing ati-ati muga-muga lebda ing karya lan bisa ngramungake pakaryan reretu ing negara Wirata. Ya yen panjenengan Jakal Walakas aku njel pamit. Saknyatane genjang serane bangun samara pamuring sukma sinupaya denasepi Saya
payung mandraning sun. Ora simengku putraku kulut. Anakku wong sigit. Anakku bocah bagus. Padha kanthi becik swanmu marak ngarsaning Punarama. Ora sangka kawula nun kaluguran sabda paduka Kanjeng Rama. Niskala swanipun ingkang putra boten sares kula ngaturaken pangabekti nggih kunjuk. Ya, wis tak tampa agawe supa lila tyasih Punarama. Pangestunipun Rama diangge tampanana. Pundi nggih kula pundi senggo dados jimat. Utara wonten dawuh Rama Prabu padha kanthi becik nggih. Inggih berkah pangestunipun Kanjeng Rama niskala swanipun ingkang putra dhateng manggih sakara-kara. Pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngandhap samparenjing andika Rama Prabu. Ya, Utara agawi bombong tyasipun Rama sira ngaturake pangabekti tak tampa. Puja pangastawa margagi lumuntur marang Jenepara. Nindinggih kula peteking supaya ndadosaken jimat paribe Kanjeng Rama. Duh, Rama Prabu menapa ingkang ndadosaken dananipun dening paduka katos emeng jroning penggalih. Ya, kaya bener kang dadi atur munggir. Lamun wektu dina iki pun Rama tansah mawantu-wantu marang lunganing Kadangwerda. Raden Haryaseta ingkang kinten upadi jago kasepuhan. Wis sawetara durung ana prapa kamangka pangajabipun Rama. Lamun Kadangwerda Raden Haryaseta entuk jago ingkang supaya bisa ngilangake reretu ana ing negara Wirata ingkang wektu dina iki nggih. Inggih Rama Prabu menawi tenekaken monggo dipun sranti sawetawis ketingalipun sapandulen Kakang Haryaseta badhe kula marapaken jago kaspon ingkang wekdal dinten semangke sampun prati. Yen pancen mangkono ayo ditunggu wanguning kae Kadangwerda Kang Prapta. Palogon lakuning lekas lukita lungiting kidung kadung kadreng hanaung ya jagat yo mangestu karana ora jagat wasisaning Bathara. Ora kliru panduluku, ora kliru panyakra bawaku. Anakku nggih bocah bagus
Seta padha kanthi raharja yer. Kawula non kalungguran sabda paduka Rama Prabu niskala sawanipun ingkang putra manggih Sakara-kara. Mboten sanes kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti nggih kunjuk pawantu wonten ngandhap paduka. Iya ya kulup Seta kowe banget ing panalimaning Punarama. Pangestunipun Rama diage lumuntur marang Jepara. Kawula non kalungguran sabda paduka kula pundi ndadosaken cahya nur cahya. Kajaba sangka iku kulup sakwetara anggonmu ngupadi jago iki kaya hanganti bocah kang gedhe dhuwur. Apa ya iki caloning jago kasepuhan? Inggih Rama, menika Bilawa putra saking Pajagalan kula trimurba piyambak. Ya yen panmangkono mara diangge tak purbani. Raden, apa bener sira kuwi Hanama Raden Bilawa? Wah. Kuwi sapa? Yen pancen durung wanu marang panjenengan ingsun ingkang kapatedan dadi Nalendra ing Wirata Prabu Matswapati aranku. Wah, bektiku katurut. Ya Balawa wis tak tampa ralit puja pangestu ningsun maradhyake tampanana. Sapundi tateke jimat. Kajaba sangka iku wektu dina iki sira kuwi kapatah dadi jago ing kasepuhan. Oh pancen sira saguh lamun dadi jago ing negara Wirata. Iya, mundi sabdaning Raden Haryaseta. Aku saguh dadi jago ing Wirata mung wae sapa mungsuku. Miturut pakabaran jago saka negara Kadipaten Kicakapura Raden Arya Rajamala. Yen pancen mangkula kaselak batirku wektu dina iki. Ana ngendi papan dulunge mungsuhku? Kae ingkang mapan ana ing Blabar Kawat Jangan Cinencang ing alun-alun negara Wirata. Yen wis pancen ana kalilanmu maradhyake aku lilanra. Paksenak nih jago saka Kadipaten Kicakapura sing ati-ati duga-duga dikuwali. Kanjeng Rama Prabu. Mapan wektu dina iki maradhyake turna laku jantraning jago kasepuhan ingkang mapan ana ing Blabar Kawat Jangan Cinencang kepareng nyuwun pamit Kanjeng Rama. Nyuwun pamit Rama. Tanpa samarpa tresna tantusa Tuhan para ring resi jana wisuta. Yeah.
Sanya pratangga ninduyat hamun lir gumampang mletek mencolak kupu sing ulun sewang lamat kata sawateknya ilang Kakang Kincaka Rupa Yayi mapan wektu diriki kaya wis dukap wahyaning mangsa kala kae wis katon blabar kawajang cincang mungsuh saka kasepuhan wis mapan ning alun-alun. Wah. Yen mangkono aku njal keplok sorak saka Kadipaten Kicakapura. Jadi mungsuhku kok sirnakne Kakang sing ati-ati Yayi. Ayo sorak. Ah. Hoi. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey.
si penunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kualat labiya bener kandamu lali sumber katiwasan Randuga mledreng pantro siwanggonku Praptosa Kadipaten Kicakabala ora kelir pandruki apa iki jago kasepuhan wah iya tak dodo aku jago kasepuhan aja mati tanpa aran sapa ngaku Senopati saka Kadipaten Kicakabala Raden Rajamala haranku yes yen pandurung mulo bener apa kang tadi dawuh Matopati sesembahanku mapan wektu dina iki ora jeleh nyawang protek ing Surya Balya aja bacutake kan ngemping lara Gendapati bocah iki wanguning wani tanding yuda dadi korbanku kowe sapa jenengmu Balawa haranku pila apa abamu aja kuwi sing maju mledake Prabu Majapati pisan. Ulungna wektu dina iki kelakon tak kokop ludirane. Aja nganti ketemu sesembahanku nadyan aku ae hayana kapenapa kan Prabu Majapati dudu sanak dudu kadang yen mati malu kelangan. Isewari barat lamun wektu dina iki ayo ulungna tak ulungake Majapati laing tinggal ndasmu kene lawak grimpol mustakam kena tak greyang mustakam tebak dadamu ora mutah ludira lamun wektu dina iki Prabu Majapati lambulngake klebu tak lho sak dosamu kelakon doblak tungkak ora gelang sara nyembah jelamaanmu mereka sing hati-hati ya.
dadamu. Dodo, ndi dodo bagus. Hot. Wah. Wah. Ah! Jandran sapa iki markaning pati. Hoi. Awas. Ah! Hot! Aja indo iki markane pati, Pak. Aja mlayu le. Awas jebol dadamu. Out. Loh. Wah. Awas. Out. Loh. Menteleng kok bandeng parat. Out. Loh. Ah! Dian